Tutup dok tikus, enek nyinyi jare bunda. Nyinyi. Nyinyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi Kembali. Intan ngewangi Bunda Dewi ngetokno klambi. Ya. Karo Makja. Iya, dimani. Enek bunda apa ora ning kono ketok no? Iya. Enek bunda? Bunda kon ngaleh delik sik. Oh iya, enek bunda nih nono. Sik sabar enteni karo Makja. Karo Makja ki lho. Kene kana melok Makja kono. Beran-beran ora bunda ra ketok. Sik. Ki klambine Mas Dio ki. Ojo pun tak sih. Ora tak ndekno rene sik. Makja ben gak kesenggol, sing kok diparakno mrono meneh. Oke. Makja ben gak kesenggol lho, Intan jek wagi kene lho. Oke. Njaluk diocekno kates kok mak ki mang tuku kates ndek ini kae wis mateng kok e. Sik. Sik dok. Wes. Ya dek enek anu, sik maaf. Iki koyo spreku. Spray nemdi. Enek gambar kodok lah keropi. Enek, Dek. Anu tok iki ules tok. Dek ya aku sprene tok. Aku tuku ning pasar Plaza mak digelar nuku lho mak ning ngarep toko. Sik to tak golekane, Dek. Ketoke iya ya, Mbak. Ya mak ya rupane ijo ya mak. Dadi mau spray tok, Dek. Lah sampeyan duwe blungsunge. Aku duwe sprene. Ya mak ya tenan kok, Dek. Tak pasang kae kok sik tak golekane. Bunda Dewi duwe blungsunge, aku duwe. Wes ayo mak, aku pengen golek blonjo. Sampai ndang catet blonjone apa? Ya, endi katesmu, Dok? Katesmu ndi? Kates. Ya Allah. Kates. Oh, cukup dhewe ngono pemirsa sik. Ayo gage. Iya, Dek. Oh, walah telepon Mbak Nana. Lah wong ngene iki. Mbak. Duwe apa? Ya, pe kelan pindah ngasen ke Bunda. Sing isore cek mentah, Nduk. Gak apa-apa ya. Oh, ijek atos sih, Nduk Tan. Sing sitoke malah jek ijo. Walah rong mateng tenanan, Nduk Tan. Tuh. Ijek atus. Iki enake digawe anu, manisan. Oh, jek atus soke. Intan, insya Allah ini mau masak kan dek sore untuk berkat ya pemirsa segone utuh. Lah segone kuwi engko ape tak bumbu santen karo tak kei garam sedikit, tak kroncong sedelok, tak bungkusi, tak kei apa jenenge sambel teri ambek ya kok sambel teri leh Tan. Sambel kemangi karo pindang terus dibungkusi terus dibungkusi terus dikukus maneh. Enak ketoke. Biasanya ya tak bakar, tak bungkusi kayak lontong tak bakar, ki ape tak kukus. Terus dimame mbek kerupuk. Palah sik rontok angel nduk biasanya nek mateng langsung srit ngono. Iki engko Makja disuwuni tulung Bunda Dewi golek wong tandur. Terus Makja iki kan ijek tumbas apotek, ijek tumbas obat ning apotek. Mak aku melok ya, Mak. Nyuting mbahnya ya. Iya, Mbak. Ngewah nduk ijek atus sih nduk Tan. Ijek atus sih tenan kok. Rupane ngene tapi ijek atus lho. Tuh. Ijek atus. Uga mateng tenanan lho, Mbak. Ya. Biasanya nek mateng kan genah langsung srit ya. Iki jek atos. Usum tandur pemirsa, tenggene jenengan usum napa selain usum wong ewa.
Besok nggih buah lagi. Nendi? Ning gaduh ya. Untuk tonjokan dhek iki ngono kok. Nek bayi gak entuk gak Kak, apa-apa. bayi wis sepuh gak usah. Wis aku wis karo Bunda Dewi wis buah kok Kadang yo pemirsa, kadang yo kabeh ditonjok. Tapi buke gak hadir, kadang tak gawekno klope. Alah angele ora kaprah. Lunyu, Nduk. Kayak bayi kan cara ngono wis sepuh, gak hadir, gak apa-apa, tak gawekno aku. Oh yo. Angele ora kaprah, Nduk. Kene iki Intan pemirsa. Lho, piye lah. Harus hati-hati. Iya, Dok. Nek gak hati-hati piye lho, Dok? Muga iki go mateng tenanan Intan. Angene iki ijek atos. Biasanya kan Ibu ya Allah. Awas hati-hati. Tiba ae kok. Oh, gak iki lho Ibu ngandung apa ki, Mang? Hati-hati. Sabar, kok kabeh kudu sabar. Engko lak enek solusine. Pokoknya di saat kita tenang, di saat kita sabar, insya Allah engko lak ketemu jalan keluar. Sabar. Ngene iki nek Sintan emosi pemirsa. Angel, Bu. Gak iso, Bu. Oke, sabar. Kita lihat dalamnya. Wow. Ini. Muka diombain nganggo banyu anget, dikek kono terus di banyu anget ngono. Nek ngono piye lu nyuwi? Ya nek iya kan. Rongga atas gak apa-apa ya. Atas, Dok. Ini. Lagi. Apa sih, Dek? Iya. Belanja 6 SMS no Mbak Nana, aku kok karek juga. Aku megake apa golek tomat karo lombok. Karo brambang. Aku tuku Bandung kok aku. Iya, insyaallah ya. Mbak mau dulu. Cus. Pitike lagi pemirsa. Memang padha tengok-tengok di depan rumah itu ada nek sekitar pitik 20-an. Ya sak mono-mono kuwi. Terus tak gusak padha ambiar. Ayo. Mau ke tempatnya mbahnya iki lho Bunda Dewi njuk tulung makjah kon goleke wong tandur. Nek ijek maem yo ning omah ae to. Engko nusul. Aja maem ambek mlaku gak boleh tenan, gak boleh tenan. ora tak gotok. Yo enggak usah. Ben tak terapkan disiplin. Engko dadi digembel ning tengah dalan mbek mlaku. Nyusul nek gak ning omah ae wong sediluk tok nganu makjah ya. Aja dilapno ning kursi ya, Nduk. Lah Mbak Dewi engko ngapain nang Mbak Yo kan kose ora saiki. Kalau Bunda Dewi teriak-teriak enak apa golek iki lho. Pemirsa. Nek melok kuwi dintekno sik rotine. Duduk sik, duduk ya Allah. Bunda Dewi iki gak ning ndi, gak ning gone Mbah Dami, gak ning ndi. Kalau ning jero Mbak Dewi. Carane iki aja dibiasakan maem ambek mlaku. Nek tangane kotor nganggo tisu utawa dicuci aja mbok lapno ning kursi ya. Bu iki wis tuwek ora iso ngumbah kursi. Iya, Mak. Lah nek Ibu gambuke wangi terus piye? Ibu ki angger-angger wis gegere wis sakit, bukane mengeluh enggak. Engko nek kursine kotor kabeh kan yo engko Ibu genjongi dhewe ya to. Iya, sepeda motore gawe ora apa-apa, Mak. Lagi nganu Mak ngekeki Intan instruksi aku. Wes telas. Ya wes ayo nanti tutup. Ditutup lawannya. Ayo, Dut. Itu hadiah apa? Bualah tangannya diambil pemirsa ditato. Mak, pidut watuk-watuk iki, Mak. Kaken mam coklat. Iya ya Mak ya. Terek.
Duh, cah cilik-cilik wis udah mulai sekolah. Bayar lontong. Ya. Jenengan ajeng dijak rapat sebentar, Mbah. Rapat sebentar. Niki Dek Dewi nyun tulung makjah pemirsa. Jenengan sing badhe tandur pun gadah tukang tandur napa dereng. Lah niku rundingan tandur. Ning kono to wong kula. Kinten duduk. Maksudnya ngene lho, Dik. Wong kuwi lah engko pindah rono, gak usah wong ati-ati. Ora iya ngono. Ngono lho. Iki kan ngono. Rundingan golek tandur. Kae tapi kae sing ora kabeh pindah rono ya. Sing kok kono kan tapi gak pindah rono kabeh. Wis bar bombah makjah. Iki kae ora bari jadahe ya. Iya tan, iya. Iya tan, iki ngisore ngene nggone Mama. Ngarepe kali pas lho pemirsa. Kali. Montore Mas Dodi. Tuh nek tuntute kae. Tuntut gedang dimasak enak. Rundingan ya pemirsa. Rundingan golek wong tandur. Hari Senin kuwi Bunda Dewi tandur ning gone Pak Lurah sik sing tandur terus lagi pindah nggone Bunda Dewi. Sing kono kan wong sekolah, bundane ya. Bar kono sing kono wong enem kok diwangi wong tua iki ngono. Walah nduk awakmu watuk ora barbar. Nggih tak andani, keren tak andani. Kamu batuk, aja minum es kek ya. Aja maem coklat-coklat sik ya. Minum obat sik ben sembuh. Nek watuk ngantek kluk-kluk ngesakno pemirsa, ngantek kluk-kluk ngantek sakno pemirsa aku ki. Ngetes eling Intan dek cilik iki watuk iki sampe berbulan-bulan. Wis tak obatno, wis tak gone rumah sakit ngantek. Oh alah nduk dek kae, nek roh tak cilik watuk ngene iki eling Intan dek kae. Watuk ora barbar. Yo keringetan nang kono minum obat wis mampu belum? Tadi dapat MBG. Oh iya lah setu prei pemirsa. Ya wis pemirsa aku tak langsung masak. KPTM Mbah. Aku tak langsung masak. Iya. Punya jajan Mbok maem dhewe. Apa nih? Air tatone. Tatone dikasih air. Iya. Mau masak dulu. Iya ya. Wes nyampe rumah lagi, kita lanjutkan nggih. Jadi ceritane nasi ikan ijek to ndek sore. Terus tak kei santen. Iya toh, santen tak kei garam lho. Tak kei garam, tak kei godhong. Apa kuwi? Sego to. Oh, tak kei santen, tak kei godhong salam ambek garam. Wangi ambek santene kental. Wah. Nanti tak sambelno. Tak sambelno pindang, tak kei kemangi. Engko terus tak bungkusi godhong gedang. Godhong gedang kok nggone Mbak Nana. Ini mbek kemangi barang lho. Nduk tidur cuma tak ubah rokok pindangnya terus tak suwir-suwir kaya ngene. Tak sambel kok terus tak lebokno ning jero iku. Lah rene nduk rene landhep ya. Iki goreng, disambel terus dikok ning gone ndure. Iki kok terus dibungkusi terus dikukus. Wis dadi. Mungkin sing ngene lho kan lho. Kita. Iya. Jenenge biru. Iya. Kok biru? Diaru. Biru. Diaru. Sak rune sik. Aku terus dikukus. Betul. Rasane nduk ya gurih. Enak Gurih. Ini cilik lah kayak. Yes. Terus dibungkusi godhong gedang. Wis dadi pokoknya sambelnya ya wis
sambil biasa nih lho pemirsa, nek lombok jambak bawang tomat, terus diulek, digoreng cemplung pindangnya kayak kemangi terus ngono ae. Waktu itu, anu udah tak terap pulang saya minum obat. Jangan. Karena bobo istirahat ya dok, banyak sembuh satu Kalian dulu. Bacang. Apa mak bacang? Bacang. Kayak iwel-iwel mak terus di nggih ngeten lho mak. Ngeten. Mak enek, mak jai. Ayo tau ke Lampung gawe ngonoan. Tapi diisi ayam iso ya, Mak? Suwiran ayam. Sambel. Tempe bumbu kencur ini malah, Mbak. Tempe dibumbu kencur. Kencur main lu. Biasanya kasih kono tempe bumbu kencur. Lho untuk neh pemirsaku untuk pengalaman neh iki lho dibumbu. Terus ngene. Gak lemes ya guys. Kudune lemes ya, Mak. Kuwi manganu Mak godhonge keras malam. Gedange godhonge kekerasen. Kudune godhonge sing wis lemes. Iya, ngene iki lek. Mak, berarti kayak mirip arem-arem ya, Mak ya. Karek pedisi apa? Bentuke ngene apik. Nah, iki bentuke apik ngene lho. Bacang cara Lampung. Ki meng tak bumbu anu Mak malem santen. Apa Pak aku dianudekno kok nek sakit kan ndek ngadeg. Ngono ya, Mak ya. Kok nek bature kok ngadeg kok. Wis ngguling gak Pindang nek malam. pindang, Mak. Wes Mbah Yi digawekno tempat apa sementara iki seneng ning kono Mak, seneng mojok pancen buke iki. Men ning kono. Oh jejer-jejer Mak lho. Enek-enek ono neh. Kon apa lek tak kon ngukus sik. Mang jane godhonge tak kukus sik ya Mak ya ben lemes ya. Kan kurang anu lek, kurang pepenan lek. Kurang pepen. Tak apa-apa lek cetata apik kok. Wis cilik-cilik lah ya gak apa ya. Gak apa-apa Mak. Wis engko men padha melok ngrasakno. Lucu ta? Lucu. Ya rong tau Mak. Maksudnya nek dibungkus ngene iki lho. Unik maksudnya Mbak. Kok ditata gak apa-apa, Mbak. Cuma nek wis sakit ditata gak apa-apa. Enggak gak apa-apa ditata. Kan godhonge kan kaku mari. Godhonge kaku pemirsa. Monggo dibitingi no piye Mak? Tak cukupno biting sampean. Gak apa-apa, tapi ya apik ngene, Mbak. Iya, Mak. Unik ngene. Lho, gak apa-apa ditatone, Mbak. Napa kok tak tatone nek? Intan mang terus neng ndi? Nganu ni kumban, Dok. Kumbane orang garing, Dok. Wong ijek ndek sore ae ijek tules kebes perkara sedina ndek nyudan pokoke. Aku nek Lampung rata-rata di dalamnya dikasih tempe, sambal tempe. Sambal tempe kencur ya, Mak ya. Kayak kencur enggak. Bumbune ya biasa lombok, brambang, bawang, kencur, tempenya dikukus. Terus dinyet-nyet ngono ya, Mak. Aku kok pengen jajal tak iseni kentang, Mak. Kentang. Gak apa-apa, kok arem-arem tadi. Kentang nanti ke arem-arem ya. Kentang terus dikei ati, campur tahu. Nah, yun mau nek gawe. Apa, Mak? Jadi lebih kayak bubur gak apa-apa, Mbak. Gak apa-apa, Mak. Coba kayak bubur tenanan, penting dek ajur. Nek ngono nek Lampung malah ngono, Mbak. Ronde, istilahnya ronde. Iki kan kayak utang-utang sih. Ronde lemes maksudnya, Mak. Iya. Oh, berarti Mang santennya kudune ditambahi santennya. Lebih bagus. Biasanya ngono. Aku nek di daerah kono gaweku ngono. Dendang tak kai kemangi loh besar. Ditutup nih. Kan gak kelihatan. Nanti makan. Lemes kena Mbak ini. Kok nek lemes nah ya. Lho, langsung benar. Nah, itu terus langsung di apa pemirsa langsung dikukus. Ya. Bisa diisi ayam suwir sambel nggih saged. Diisi tempe kencur nggih saged. Pokoknya tergantung selerane jenengan diisi napa mawon bisa. Iki iso dienggo budal piknik apa dienggo ning ndi? Ning Noyo Gimbal. Dienggo dolan-dolan. Wis iso kabeh. Sangune kuwi
enak, nikmat, mengenyangkan. Mbak Yu nek awet, dikasih santan enggak apa-apa. Nek pengen awet gak usah dikasih santan, Mak. Oh. Berarti intinya nek ngeru rontok dikei lemes sithik ngono ya, Mak ya. Oke, makasih infone. Aku santan kesini gak tahan. Pedine kok nang cepet, Mak. Iya, maksudnya. Ki kok ditata nggih pemirsa. Aku ditoto mari godhonge ijek kurang Ijek keras, ya wis rada mburi salone bae. Ya ampun pemirsa nggih, demikian nggih konten hari ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan hubungan yang saleh-salehah gitu pemirsa. Emangnya wis garing ya, Dok? Sampun garing? Sitok tapi sitoke wong garing. Wayahnya triko ya berarti Bu ya? Kae lho. Oh, gak usah bengor-bengor Dok medeni wong. Urung garing gak yo engko garing to. Nggih pun pemirsa nggih, Intan pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ditunggu konten sederhana berikutnya nggih pemirsa. Enek-enek kata-katane Bu Yuni sing mungkin nyinggung atine jenengan. Saya mohon maaf nggih. Mungkin nek kata-kata sing Bu Yuni banding-bandingno apa Bu Yuni pernah ngomong sing membuat jenengan tersinggung, ngendo atine jenengan sampai loro. Bu Yuni njaluk maaf nggih. Kesempurnaan hanya milik Allah. Muga-muga awake dhewe dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah, dijauhkan dari ketikan yang jahat, dijauhkan dari omongan-omongan yang bisa menyakitkan hati orang lain. Wediku pemirsa, engko sing wong tak omong elek, wong sing tak komen elek, terus berdoa langsung sama Allah, terus doane diijabah. Waduh, wis babar pisan cilaka tenan aku. Wes kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, sehat semuanya.